Sampahnya kena nyilai kak rumah angsaku, nda stres gini kak rumah angsaku, nda di gini sengar juga, kainu cekta, nda di lubah, pasangu, nda kasi pidolnya si kota'an apa si buder? Kowe, buatan iso! Buatan i***** amu, weh! Mau, mau! Jawab peh, blong kak buatan iso! Eeeeh, eskana? Ngamu ite'na sampahnya, ngerti ngerti, ya blabak, nilai kukularang. Singsat-singsat Ramuni, weh. <tuh> <tuh> Rau, oh apa? Kau ngerti belapak nengke, nengke mau? Ngerti, mau Lah, kau renek, nengke cantik, luasin gak ke, no? Loh, kau buasin gak ke, Lah, wicak dong, koti rusak, koti luaran bucah-bucah. Are dipake rusak sing tak ku jawab kula wong kula kepala are mateng keluran. Kula sing tak jawab barang-barang keluran. Inipun tarus keluran mesti jawab kula. Nek ganti rusak, nek ganti ilang, sing tak ku jawab sinten? Pak Lurah sinten? Kula. Putus sinten-sinten? Mlekokno simpen. Lho. Alat ki kanggo. Anggertos mulane kanggo, kula simpen nek ora kanggo kula buang. Bocah iki piye to? Kuwi kanggo are ngetung swara. Ngerti ora? Wan ora masuk akal. Ora masuk akal, Mas. Suara diitung. Lah etung pripun? Suarane mboten diitung ning direkam. Suara kok diitung. Ah, 1, B2, ngoten. Uh, masuk akal. Ki lho, suara pilihan kuwi lho. Eh, kertas suara kuwi engko sing menang sapa, sing entuk jenenge sapa, sing dicoplos, dicorek nggon blabak ana. Goblok mura kira-kira. Oh, ah! Lah kok malah bosi gak kepiye? Lah sampun butuh izin kok. Niku tanggung jawab kula nek pasen kanggo nyilih kali kula. Lho, aku ki wis izin. Aku ki wis karo Pak Lurah. Lah ana buku kali Pak Lurah, ambutung nebu kali kula mesti tak jawab kula. Nek sebarangane kula napa mesti jawab Pak Lurah, boten Pak Lurah sing ngene kula. Nyilih Pak Lurah, nyilih teng kula wong kepala rumah tangga kok. Oh, paniti ora ngerti pura malah unek-unekke ora. Oh, dadi nembunge kudune nyang kowe. Mbok kudutuk kula. Kula njap kula sing nyilih sinten to? Sutaku njap nyilih sinten? Ajeg napa? Jam pinten dinten napa? Kembali kapan? Lah kuwi harus seto atur tanda tangan. Aku njape wonten. Lah sampun dhewe njaluk sik luar terus barang ditokke sampun boten iso. Boten iso press duwe wonten. Oh, ngoten. Ya wis, ya wis nek nah, ngono aku tak nembung. Mas Coro... I ulad nyuwun ngampil blabakipun ajeng kangge ngitung kertu suara pilihan kepala desa wonten Desa Bangun Jiwo ngriki Mas sing tanggel jawab kula warok ngoten cetho dadine sing are nyili iki ya lego ngoten ndepung ngoten lho blabak ha iya weh aku cetho dadine lek are nyili nah, blabak ngoten cetho tak ucape cetho mriki kepenak blabak ro Ketengah ke spidol? Aja ditulis rongpo, areng? Ya, saat spidolnya si Santomas, mas kaya lain datang. Luarangatun, nembus yang cetok mah. Saat ini ya barang-barangnya harus cetok, harus transparan, harus jelas. Orang cetok mah, malah jadi orang. Jadi, berapa Iya, luarangatun. Jadi, sekarang cukup ini cetok, rawi-rawi ini cukup berapa? Kalau rawi-rawi ini, spidol. Cukup Wah, ngumet terus ini nanti sisanya juga oke, ngotong, rampung, pisang, dami, ngotong sepidolnya abang apa ireng abang, abang. <tuh> abang keno, ireng keno ngotong isap, aku tuh tegas, abang-abang ireng-ireng apa kok abang keno, ireng keno anakku rasa bingung, arnyili bingung arnyili stres, ini tak sili abang kok ireng yuk ireng kok abang yuk, abang kok ireng yuk arnyili we stres, anakku stres lorong yang bener-bener sakit, siapa yang aku jawab ngotong tuh, stres mah Orang itu harus tegas, belajar ketegasan berasal dari memilih spidol abang, nopo ireng? Abang nopo ireng? Ya, saya ireng, lah, rak nguwakteng, lah, itu ceto. Masukkan ngilih spidolnya bingung, nang juru kantoran juga, kita, Cili abang kok ireng, yo? Irenk abang, yo? Tak suka abang, abang, jangan ireng. Takkan ireng jangan lu abang. Aku nolak stress, setelah berubah sakit, kurang tanggung jawab, nontu, oh. Masukkan ngilihnya, mada stress, loro. Wah, wakteng. Gede nopo cilih Gede kena, cilik yo kena. Buat ini sok tegas mah gede-gede, cilek-cilek. Orang omong gede-gede, cilek-cilek, kena. Aku lo kan nyiliak stress. Ini tak yo cilek mah yo. Tak cili gede kan jangan Tak cili cilek, jangan lo eh malah stress. Mau muar nyili spidol gini, tak stress. Gede lah mah cilek. Ya seng, gede lah. Raka ngotun. Bahat ini cetok. Oh, mangsa sing permanen, ini ku sing boardmaker. wes pokoknya e, apa permen orang iso permen itu kalau permen buat iso kudu tugas permen itu permen itu buat berbuat stres oh aku kudu ya saya buat maker ya saya ngisah Dihapus, darah ngotun tadi jelas rambuan yang nanya kok rumah saya stres ini rumah saya aku ini sekarang juga mau saya lu kusir pidoli Mui, uh, jawa pae blong kak buatan ni, so? Eee, uh, eskana? Ngamu itik na sampanu, betul-ngerti, mwemmasa ni bidonu tuku larang, ngerti ya blabak ni, itu kujararang. Kamu ngerti blabak ni, itu kutupudih, samaan betul Blabak ni itu lo tuku nyansar. Lo blabak tu saa lagi, mwesan komplit, tompel-mwesan tembak. Lo berikanu pasar paling lengkap di Indonesia. Dadi nek tuku sapa wae wong sargo, lho tuku blabak tuku sargo, tuku sayur-mayur sargo, baboan terus sayur sargo. Lah sampun tenan tuku sargo, Bu. Ki kok Malang kudu pasar lho. Mangsaku kok. Lah witana niki informasi kecendungan, mungkin sapa teko anak putu tuku blabak are tuku sargo, ngatur jatose menika tempur kok komplit, Bu. Eh, neng kono pertanian barang ana. Wah, komplit ajeng wae ra jenapa alat-alat segala macem wonten. Aku kau pesen pacol si Cie, leh. Ajak kena, bapak? Macol lambe mu, leh. <tik> mangsa ku kau lo. Wangi tenang, informasi, Mau sampah-sampah. malah muri, ngomong-ngokter. Ani kau buta-buta ini, informasi, kali jenungan. Alah, ija-ija, kakak-kakak. Malah marahi judek, lo. Lu, wong, kau, leh. Ah, Raa, ngerti, wong, lagak, mumet. Mikir gawean an kau kok malah rumangsa ku, wes. Pihak uh, jauh? Punggah. Engkau pihak? Niki diumumke suarane pun ditung. Lah kok wes ditung ke pihak? Lanjeng dengan rame mawona. Punggah diumum ke? Lah dek aku malah ditilap ke. Lah dijak ngetung ke pihak. Lanjeng dengan geger terus ini pun ditung. Kau pun sengseri sedulur. Nggih niki mang hasil <gupan> hasil hasil penghitungan suara pemilihan kepala desa Bangun Jiwogo. Oh <tik> ya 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 wes ya wes. Dulur-dulur. <tik> niki hasil pilihan pun dieto ngajeng kula umumke dimidangetke nggih. <tik> eh, la menika Nomor urut setunggal kanthi gambar tempe bacem. Pi suwanten gang salatus. La nomor urut kali kanthi gambar iwak koyor. Pi kantuk suwanten pitung atus. Sik bae iwak koyor iki gambare kaya ngopo? menengah wae jo cerewet sing penting ana gambare. Ingkang angka 3 gambar undi-undi pikantuk swanten 300. Kanti mekaten pilihan kepala desa bangun jiwa dipun mimpangaken gambar iwak koyor. atas nama Bapak Somat. Pun sek seni nggih. Eh matur nuwun dados niki Desa Bangun Jiwa pun Angsal pimpinane nggal pilihan penjenengan sedaya nggih Bapak Somat. Wis Jawa Pak Somat diaturi tindak rene, diaturi tanda tangan berita acara pemenangan ben rampung sisan gaweane. Wis kana diaturi ndak rene. Oke, oh, nih Pak Sobat, bogo, kulat tuh tidak pergi. Ini datangkan berita acara, bogo, tidak pergi. Nah, katuran bogo, pinara, ikas sekejap bogo. Nah, pun, bah niku, Pak Sobat pun, rabu pergi niku, kita datakan putih berkas berkasnya. Ya, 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 iya. ya. Sebelumnya selamat dulu ya Pak, Pak Somat yang telah mendapatkan kepercayaan masyarakat sehingga bisa memenangkan pilihan. Artinya Bapak yang benar-benar dipercaya oleh warga untuk memimpin desa bangun jiwa sini. Sekali lagi saya ucapkan selamat atas kemenangan Bapak. Ini nanti Bapak saya mohon untuk tanda tangan berita acara. Baik, baik. Terima kasih. Karena memang benar kemenangan saya adalah kepercayaan rakyat. Kalau rakyat tidak percaya maka saya tidak akan menang.